Ing tlatah Yogyakarta Kidul ana kedung jero sing aran Kedung Prawan. Mula diarani Kedung Prawan merga mbiyene nate kanggo nglalu prawan kang pedhot katresnan merga calon sisiane dipidana pati dening pangwasa ing kono. Kedung iku kondang angkere nanging tumrap wong seneng mancing ora njalari wedi mancing ing kono. Umume wong sing seneng mancing wis ora wedi demit setan gendruwo tetekan. Demit ora ndulit, setan ora doyan. Mangkono bebasane. Paling yen ana papan kono diwedeni njur pindah papan liyane. Bali ngrembug Kedung Prawan senajan klebu wingit nanging ya asring dipancingi wong akeh. Merga sing mancing rentep kaya wong nonton wayang ya mesti bae memedine ganti wedi. Nanging aneh ya sok ana sing diweruhi warna-warna lan ora kabeh nyipati. Nate ana sawijining pawongan meruhi kaya ana sapi ngombe nanging liyane ora weruh apa-apa. Wong sijine mancing oleh akeh, liyane adem ayem tanpa disenggol iwak babar pisang. Nalika iku Pak Kriya Dipa utawa jeneng Sinandi lagi mancing ing Kedung Prawan. Nuju nedeng-nedenge pakan disenggol iwak, dadak keprungu swara bengok-bengok. Pak, aku njaluk punuke wong kae, Pak. Gelis, Pak. Wis, aja saru-seru, mengko yen wis ngantuk dak cemole. Mangkono wangsulane swara agur mbok menawa suarane bapake. Mati awakku. Batine Pak Kriya Dipa sing pancen gegere bojo utawa wus punuken. Ah, swara tenan apa mung rungon-rungonen binarung suarane banyu gumrojok. Nanging swara saya cetha dheweke wis ngraita yen sing omongan iku bangsa alus mbok menawa gendruwo. Gelis, Pak. Aku selak kepengin punuke wong kae, ginder-ginder gelis. Yen ora gelem tak rebute dhewe ya, Pak. Bocah iki yen ora dunung dijaluk kok mung sak kepenake dhewe. Wong punuk kok dijaluk. Teges aku kon mateni wong. Ora. Nadyan aku seje golongan ning rak padha titahing kang akarya gesang. Aku gendruwo kae menungso ya butuh urip. Piye, Pak? Sago ora? Pitakone si anak gendruwo. Ya merga pamotahe anak wong tuane dadi kegugah bebasan anak polah bapa keprada. Mula gendruwo gedhe njur nyedhaki Kriya Dipa karo etok-etok ngejak udut-udutan. Nanging udute lintingan dicampuri wiji kecubung. Mula karepe ben Kriya Dipa mendem mengko njur disilih punuke mung nyilih. Kriya Dipa banjur nata perangkat pancinge karepe arep nyang bali merga ngerti dheweke diincer gendruwo. Lagi ibut nggulung senar dadak mak bedengus ana wong lanang teka gedhe dhuwur gagah nanging tekane dibarengi ganda mulek kaya gandane uduk telo. Wah, lagi mancing ya, Kang? Oleh ora, Kang? Celuluke wong lanang mau. Iki oleh telu arep kok pek po? Ora, wong oleh mancing angel-angel kok dipek.
Aku rak mung arep ngancani kowe ben ora ngantuk. Ya udut-udutan nggo gusah lemut karo nyegah lek ben ora klaup ngantuk. Angin sumilir ngrembeti geger. Kriya Dipa krasa merinding awake ning njur ilang merga ana kanca sing teka ngancani. Anae bubar udut, Kriya Dipa rada mak celeng, rada mumet, njur kliyeng-kliyeng. Ngerti yen Kriya Dipa wis ketaman kecubung tanpa mbuang kalodhangan kang becik, nuli gendruwone nembung mangkene. Kang, waleh-waleh apa ya Kang? Anggonku mrene iki aku merga ditangisi anakku Kang. Kepengin dolanan punukmu. Mula punukmu dak silihe yen bocahku wis jeleh sesuk dak balikake. Hus, kurang ajar ya kowe. Mosok punuk dalan nyawa arep disilih. Emoh, yen kowe bisa nyempal bau kiwa tengenku, aku ya oleh. Ayo ngejak pirang dina. Wong sing dek nyedak mung sak wong gedene, lah kok saiki malih dadi gedhe dhuwur. Kriya Dipa dicandak, dibopong, dibanting ing puntukan wedi, kelumah nuli punuke dicemol brol. Sanalika krasa bret jebul ora metu getihe ning malah tatune alus kaya mentas dioperasi. Kriya Dipa delek-delek lungguh ing pasiran karo ngelus-ngelus gegere. Krungu swara jago kluruk wis para esuk. Wah, aku dadi sehat. Mestine luwih bagus jer punukku ilang. Dak mulih bae mesti bojoku seneng weruh aku dadi bagus. Grenenge Kriya Dipa karo nguncluk mulih. Kriya Dipa ngungak lawang pawon, sing wadon weruh wong ungak-ungak lawang nuli jerit, "Maling, maling!" Mbokne Sariem ngerti ana wong alok maling banjur tangi mlebu pawon. Ora pangling sing ungak-ungak kok mantune nuli aloke, "Kowe le saka ngendi kok suwengi ora mulih?" "Mancing, Mbok. Kalih tetamba niki lho, kula pun mboten punen kaya riyin." "Bagus nggih, Mbok. Pundi Sariem, Mbok?" Nuli bojone diundang bareng dijelasake punuke Kriya Dipa ilang. Sanalika dipethuki lan diambungi, lanang wadon tetangisan muji syukur keagungane Gusti kang akarya jagat. Lah iya, punuk semono gedene kok ilang tanpa tilas, apa ora ajaib? Liya dina Kriya Dipa wis ibut nindakake pakaryane, yaiku pakaryan lawas ider grabah maneh manggroke ning pasar Suryaden. Wah, dina iku larise mutu bilahi nganti sing tuku kaya semut bebasane, ngarepane mburine kebak wong tuku. Cedhak kono ana wong lanang uga persis rupane karo Kriya Dipa, isih mikul grabah arep diudunake melu-melu dasar ing kono karepe. Aneh nyang-nyangane ora tau kedaden, mula sing lagi teka iku gumun. "Barange padha kok dhuwitku ora payu kono laris." Bareng Kriya Dipa rada sela, njur wong mau mung mandeng kedhep tismak mripate alias mentelengi. Nuli Kriya Dipa takon, "Kok kowe menteling aku ana apa? Pitakone Kriya. Anu, kula niki gadah sederek kados sampeyan ning nggih sami. Kula niki bojo gegere wonten punuke dodol grabah nggih kados ndika ning griyanipun kidul." "Iya bener, aku iki adikmu si Kriya Dipa. Kene grabahmu tak dolake ben cepet payu, mengko gek mulih dak kandhani carane tetamba ngilangi punuk." "Tenan po kowe adikku? Coba dak tilikane cirine wudelmu ireng ora?" Nuli kolore dikendhokake lan nyata cirine adine ana toe nggon wudel ireng tenan. "Wah, tenan kowe adikku?" Sabanjure grabahe kakange didhep dening Kriya Dipa lan kok wong-wong kemrubut
padha teka mborong cowek angklo keren kuali ganti-ganti kabeh laris entek. Kang, kowe ora susah mulih nyang Sedayu ya? Becike terus tetombo karo aku ning wancine kudu bengi. Kowe mengko nginep omahku mesti beres awakmu waras ora gendhiat-gendhiat ngono. Priye ya mengko yen Mbak Yumu nesu sida bilai ora dilewetke sesuke ning ya biasa to. Sok-sok ya grabah ora payu ya nganti ora mulih 3 dina ya mesti maklum nyaiku. Nuli kekarone bali mulih nyang Kasongan. Kriya Dipa lan Dipa Karya mangkat mulih. Kulino mung mlaku kira-kira 2 jam lakune. Tekan ngomah sariyem weruh yen bojone ngejak kakange. Nuli bagi binagi keselamatan njur padha mangan barengan katon yen sumadulur banget. Nuli leren teturun ngenteni tekan wanci surup. Ngarepake surup Kriya Dipa wis cepak-cepak pancing karo cacing kanggo pakan utawa umpan. Kocap kacarita wong kang dikon mancing ing kono Dipa Karya. Kira-kira badhe ngisak wis disapa wong. Sing mancing kok ganti. Durung rampung oleh omong Dipa Karya wis umuk. Bunuke apik dhuwitku. Kowe gak pernah apa karo wong sing mancing wingi? Aku kakange gila bunuku pensisan luwih apik. Ya mengko gampang. Sejatine aku kepengin ketemu karo sedulurmu. Gandeng aku ora bisa ketemu maneh. Titip kowe ora bisa to. Wingi aku nyilih punuke adimu dianggo dolanan anakku. Saiki wis jeleh kon balekke. Gandeng kowe kakange kowe mesti mengko ketemu. Mula aku titip iki punuke kakangmu. Kondo kaya ngono mau. Pawungan sing ora liya si gendruwo ngetokake layah isi daging abang ireng gudras getih kang jijiki banget. Mula Dipa Karya niate arep nglungani nanging ngerti-ngerti krungu swara nyandhet lagune. Ya wis ora gelem dititipi ya mangsa borong kowe anggonmu arep gawa ya tampanono iki. Ora nduga mung kaya ana barang tiba ing gegere Dipa Karya. Blek geger didemok-demok tetep alus ning kok bojone wuwuh dadi luwih gedhe. Tikel loro gedene kepara luwih. Nuli nyebut, "Bulu-bulu bejane awakku laris oleh dodol ning aku nyangga titipane punuke adikku. Di, aku bali delengen iki, Di." "Priye, Kang? Diiris bae poyen kabotan?" Usule Karya Dipa. "Ora, Di. Iki lelakone padha mung bojane ora padha." Wangsulane Dipa Karya nglenggono marang adine.